Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin wa sahabati ajma'in wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Riyadhus Shalihin Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Al-Adhkar kumpulan zikir riwayat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak mangke Anis Zubair. Bismillahirrahmanirrahim. Warawaina lan ngriwayatake sapa kita, Imam Nawawi ngriwayatno fi kitabayit, asale kitabaini, nune dibuang karena idhofah. Fi kitabayit Tirmidzi wa Ibnu Sunni, ing dalem kitab loro yaiku Sunan Tirmidzi lan Ibnu Sunni. Anis Zubair bin Al-Awwam, saking sahabat Zubair bin Awam. Zubair bin Awam niki menantune Abu Bakar As-Siddiq, bojone Sayyidah Asma. Asma niku sing waktu Kanjeng Nabi hijrah kali Abu Bakar, terus 3 malam di atas Gua Sur, Asma niki sing nyuplai bahan makanan. Makanane niki disembunyikan di balik selendang yang dililitkan di perutnya. Mulane disebut Zatun Nitaqain, perempuan berselendang 2. Niku putrine Abu Bakar, namine Asma binti Abi Bakar, Mbak Yune Sayyidah Aisyah kandung. Bojone Zubair bin Awam nih. Zubair bin Awam itu juga keponakane Sayyidah Khadijah. Awam niku dulure Sayyidah Khadijah. Zubair bin Al-Awwam. Al-Awwam niku dulure Sayyidah Khadijah. Nggih. Saudara kandungnya Sayyidah Khadijah, Al-Awwam niku. Jadi ponakan. Wong panjen zaman rumiyin penduduk Mekah niku nggih niku-niku mawon. Jadi nikah niku nggih muter ae. Ponakane Sayyidah Khadijah nikah angsal putrine Abu Bakar. Putrine Abu Bakar sing lintu Aisyah dinikahi Kanjeng Nabi. Nah, ya napa niku. Di samping itu ibuke Zubair bin Awam niki, ibuke namine Sofiyah. Sofiyah niki nggih bulike Kanjeng Nabi. Sofiyah niki putrine Abdul Muthalib. Nah, dadi dekat Zubair bin Awam niki kali Sayyidah Khadijah niku ya ponakan,
Berarti karo Kanjeng Nabi nggih pernah ponaan lewat jalur Kanjeng Nabi sendiri. Zubair bin Awam niki nggih misanan wong ibuke niku bulike. Mulane Kanjeng Nabi nate ndawuhna inna likulli nabiyyin hawariyan waz-Zubair hawari utawa wahawari az-Zubair. Semua nabi itu punya sahabat dekat. Semua nabi itu punya pengawal, punya bodyguard. Pengawalku, sahabat dekatku, bodyguardku iku Zubair bin Awam. Nah niku pancen idek temenanan. Pengawal niku orang yang harus paling bisa dipercaya, dan itu Zubair bin Awam. Nisbat karo Abu Bakar niku podo-podo mantu, nisbat kali ibuke niku misanane Kanjeng Nabi, nisbat nang bapake niku ponakane Sayyidah Khadijah. Nah niku Zubair bin Awam. Mulane waktu Sayyidina Umar badhe sedo niku salah satu 6 orang yang ditunjuk dalam Ahlus Surah, 6 orang coro NU Ahlul Halli wal Aqdi niku. 6 orang niku. Niku salah satunya Zubair bin Awam. Orang yang ketika Rasulullah wafat niku ridho kabeh Kanjeng Nabi kali wong 6 niku. Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam niku di antarane. Wafat tahun 36 Hijriah. Jadi 36 niku zamane Utsman pun sedo, zamane Sayyidina Ali. Sayyidina Utsman niku wafate 35 Hijriah. Nek Sayyidina Ali wafate 40 Hijriah. Nek niki Zubair niki wafate 36 Hijriah. An Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking Kanjeng Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niki masuk Islam awal-awal Zubair niki. Sik enom umur 16 tahun wis masuk Islam. Waktu niku pemeluk Islam belum sampai orang 10. Sing iman nang Kanjeng Nabi dereng wong 10. Zubair bin Awam niki wis iman. Nggih dekat soalnya ponakane Sayyidah Khadijah, misanane Kanjeng Nabi. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min sabahin yusbihul ibadu illa munadin yunadi. Ma min sabahin ora utawi waktu isuk, tidaklah datang waktu pagi yusbihu kang manjing isuk sapa al ibadu pira-pira kawulane Allah illa munadin kejaba ana malaikat kang ngundang-undang, malaikat kang zikir, malaikat sing mengumandangkan, yunadi kang ngundang-undang, kang mengumandangkan sapa munadin. Munadi niki lane wong Jawa nggih enten jeneng munadi. Munadi boleh bahasa munadi niku sering disebutno nduk hadis. Malaikat sing undang-undang munadi. Kale wong Jawa biyen didamel jeneng munadi. Saking seringe metu ten hadis kalimat munadi.
illa munadin yunadi, kejaba ana malaikat kang ngundang-ngundang yang mengumandangkan ketika pagi niku. Apa yang dikumandangkan cara menungso ngoten kaya adzan ngoten. Malaikat niku mengumandangkan subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Nah, kita dalune pas mantun witir niku wiritane niku disiki malaikat. Malaikate isuk kita dalu. Subhana nyucekake ingsun kelawan maha sucine Allah Al-Malik kang dadi ratu, kang dadi raja, Al-Quddusi kang maha suci. Maha suci Allah, raja di raja. Niku setiap pagi maha suci Allah, raja di raja. Niku malaikat setiap pagi ngoten. Wa fi riwayat Ibni Sunni, panjen ibadahe malaikat niku bertasbih. Nek mboten perintah lintune nggih tasbih. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ibadah utama niku nggih bertasbih niku. Ing dalam riwayate Ibnu Sunni ten nggone kitab Amalul Yaumi wal Lailah, amalan sehari semalam. Bahasane mboten illa munadin yunadi tapi illa soroha sorihun. Illa soroha kejaba bengok sapa sorihun wong malaikat kang bengok. Maksudnya dengan suara yang mengumandang kemana-mana. Menungso mawon sing boten kepireng. Ayyuhal khalaiku, malaikate bengok-bengok ngono. Sabbihul malikal quddus. Sabbihul malikal quddus. Dadi enten sing subhanal malikil quddus, enten sing ngongkon menungso. Sing dalune durung maca subhanal malikil quddus, isuke dielingno kalih malaikat niki. Ayyuhal khalaiku, he pira-pira makhluk, sabbihu maca tasbih sira kabeh. Maha nyucekno sira kabeh al malika ing ratu, penguasa Allah, maksudnya raja di raja, Al-Quddusa kang maha suci. Ayo sing durung tasbih nang Allah Al-Malikul Quddus. Niku mulane gandengane subhanallah niku, subhanal malikil quddus niku gandengane soale niku zikire malaikat. Subhanal malikil quddus. Di samping subhanallah, nama Allah yang lain yang melekat dengan zikir tasbih niku adalah subhanal malikil quddus. Enten malih kan subhanallah. Ayo sing durung tasbih, iki wis isuk ndang maca tasbih nangone Allah Al-Malikal Quddus. Niku kalau pagi begitu. Warawaina, artinya niki termasuk zikir pagi ngoten nggih. Di samping zikir malam sesudah witir, ini juga termasuk zikir pagi. Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus. Niki termasuk zikir pagi. Karena malaikat ngajak-ngajak. Lah malaikat ngajak niku perintahe Allah. Ayo menungso-menungso sing mambengi gak witir, gak maca tasbih subhanal malikil quddus, jaen. Akhire ngumandangno niku ayyuhal khalaik sabbihul malikal quddus.
Wa rawaina lan ngriwayatake sapa kita fi kitab Ibnu Sunni. Nah niki umdahe Imam Malik, kitab Amalul Yaumi wal Lailai Imam Ibnu Sunni niki. Dadi umdah, menjadi pegangan pokok. Anjen ulama niku ngonten, ulama niku ciri khase niku adalah meneruskan siratal ladzina an'amta alaihim niku. Meneruskan apa yang sudah ada dan itu baik. Kalau memang membuat yang baru niku yang sifatnya niku lebih baik lagi dan niku pasti jumlahnya sedikit dibandingkan sebelumnya. Kebaikan sebelumnya niku pasti lebih banyak. Sehingga kita niki nek nambahi apik niku nggih nambahi titik-titik. Yang paling banyak itu ya melanjutkan kebaikan-kebaikan generasi sebelumnya niku. Ihdinas siratal mustaqim niku nggih porsi besarnya adalah siratal ladzina an'amta alaihim niku. Jalannya orang-orang yang sudah engkau beri nikmat. Nggih kula melok niku mawon. Kula mengikuti jalannya para ulama, para imam mazhab niku mboten gawe dhewe. Nggih, mboten ngarang dhewe. Terus menggali-gali sendiri dari Al-Qur'an, menggali-gali sendiri dari hadis. Wah niku malah nganyar-nganyari wong Qur'an hadis niku wis digali ket biyen. Ket zaman sahabat niku wis digali, tabi'in niku wis digali, sudah ikuti itu aja. Baru terkait persoalan-persoalan yang dulu tidak ada, jual beli online. Lah ngonten niku baru ijtihad anyar. Nek sing wis enten-enten niku wis melok ulama-ulama terdahulu. Mazhab apa Hanafi ya iku mazhab kuno iku ket wong wafate ae tahun 150. Mazhab apa mazhab Imam Malik ya iku kuno iku. Mazhab apa niku pun melok sing ada niku bagian dari siratal ladzina an'amta alaihim, mboten malah menggali-gali dhewe teko Quran teko hadis niku mboten. Lalu meninggalkan ulama. Ulama manusia bisa salah lah. Dhek melok sapa mboten melok ulama, wong Qur'ane mawon muni Fatihah sing diwaca niku lho bendina muni siratal ladzina an'amta alaihim niku nggih melok ulama. An'amta alaihim niku sinten? Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin. Nggih. Mulai siddiqin, syuhada, sholihin niku ulama. Wong ulama niku warasatul anbiya, pewarise nabi. Lah gak melok alladzina an'amta alaihim malah gawe dalan dhewe. Gayahe menggali teko Quran hadis. Nggih tambah kesasar. Mulane rata-rata wong kesasar niku nggih argumentasinya begitu. Mana Qur'annya, mana hadisnya. Wonten niku argumentasine wong sing kesasar niku justru nek kita niki ana ulamae. Nggih. Ulama sapa sing berpendapat seperti itu? Ngonten wis cukup. Sebab ulama niku enggak mungkin diarani ulama kecuali dia sudah dengan Al-Qur'an niku sudah wis nyegoro punan. Ulama-ulama niku umur 7 tahun wis hafal Quran, 9 tahun hafal Quran. Lah niki gembar-gembor kembali kepada Al-Qur'an dan hadis apal mawon boten. Maca rutin mawon khatam mawon sak wulan pisan durung karuan. Nah niku jauh. Nah niku tawadhuke guru-guru kita biyen dari dulu niku ngoten nggih siratal ladzina an'amta alaihim niku sing dicekel. Mboten gawe sirat dhewe, gawe dalan dhewe. Ya wis melok dalane sing wis ana niku. Mulane
kita mengenal al-muhafadzatu alal qadimis sholih wal akhdhu bil jadidil aslah niku nggih ngonten ceritane niku. Jadi menjaga, memegang teguh terhadap apa saja yang sudah ada sebelumnya dan itu bagus. Alal qadimis sholih, yang sudah ada yang baik itu dijaga. Jangan diganti kabeh, sing apik diganti. Terus nggawe anyar apik dhewe menurut versinya. Wah niku apik sing napa? Fata Morgana. Apik sing sifate niku semu. Ya wis sing apik yang sudah berjalan selama beratus-ratus tahun dalam tradisi Islam niku. Ulama-ulama biyen niku ya apa lah niku. Wong melok ulama. Melok ulama niku mboten keliru. Nggih. Wal akhdhu bil jadidil aslah, baru mengambil yang baru yang kemarin tidak ada. Jenenge baru itu kemarin tidak ada. Ya apa iki wingi gak ana. Nggih. Wingi gak ana jam digital iku gak ana. Ya apa dijupuk apa enggak? Masjid iki dipasang jam digital apa enggak? Ya wis gak apa-apa iku luwih apik iku. Nah niku wal akhdhu bil jadidil aslah. Goleki dalile nggih mboten enten, contone zaman biyen nggih mboten enten. Tapi ijtihate wong sakniki apik iku. Engko nggarai wong disiplin. Jadwale komat iku wis gak atik mundur-mundur, gak kemajuan-kemajuan, stabil. Nah, akhirnya sakmangke seperti ijma kabeh masjid niku nggawe jam digital. Koyok-koyok masjid nek gak ono jam digitale niku berarti sik kuno. Gini ku wal akhdhu bil jadidil aslah. Nah, wong Islam niku kudu ngonten. Warawaina lan lah niki mulane nukile saking Ibnu Sunni balak-balik Ibnu Sunni terus karena begitu. Cara Imam Ghazali Ihya niku nggih isine saking kutil kulupe Abu Thalib Al-Makki niku ketika menjelaskan zikir, wirid, aktivitas rutin sehari-hari, kitab Imam Ghazali niku banyak mengadopsi dari kitab Kutil Kulub karangane Imam Abu Thalib Al-Makki niku. Yang sebelum Ihya itu yang paling populer. Atau kalau dari kisah-kisah, cerita-cerita manakib-manakib niku mundut saking kitab Imam Abu Nuaim Al-Asfihani Khilyatul Auliya niku tradisi. Jadi ulama niku nulis kitab niku nggih nerusno tulisan sebelumnya yang sudah ada. Lalu menyempurnakan dengan hal-hal baru yang sebelumnya tidak ada. Niku cuma menyempurnakan mawon, mboten terus nyalah-nyalahno wong biyen. Kiai-kiai iku keliru. Sing bener iku iki lho wong kiai dikelirok-kelirokno wong kiai iku niru gurune ya padha-padha kiai. Gurune sing kiai iku niru gurune sing padha-padha kiai dan niku menjadi mata rantai sampai sahabat niku. Sanad keilmuan niru ngonten niku teko sahabat. Dene ana sing anyar niku nggih seperti itu. Akhdhu bil jadidil aslah niku. Nah niku mulane jenengan balak-balik ketemu nek ngaji Al-Adhkar niki fi kitab Ibnu Sunni, fi kitab Ibnu Sunni niku jangan menyangka terus wah iki mek nyuplek-nyuplek tok. Nggih memang nyuplek niku tradisi keilmuan. Justru keilmuan niku nek mboten nyuplek niku malah bahaya. Menemukan sendiri. Nah niku kok akhirnya oleh wangsit, oleh bisikan tambah bahaya niku tambahan. Nggih. Ilmu itu ya dari menukil terhadap
kitab-kitabnya ulama-ulama sebelumnya niku. Dan itu sudah melimpah. Nggih, melimpah sekali, mboten muat. Akal kita, kecerdasan kita niku ndak mampu merangkum semua ilmunya ulama sebelum kita niku mboten mampu. Ndak mampu. Walaupun kita niki umure koyok Nabi Nuh. Nggih. Walaupun kita niki sabare telatene ngapalno ngajine koyok Nabi Ayub sabare niku. Walaupun kita niki di dalam mencari ilmu niku direwangi, dibantu dengan modal yang besar seperti kekayaannya Korun, ilmu itu belum bisa kita rangkum. Dadak malah gawe anyar. Wong sing lawas saya durung iso ngerangkum penuh malah gawe anyar. Ngene ku sing garek. Terus sing anyar niki ngaku-ngaku lawas. Ini lawas iki, salafi, lawas iki. Salafi niku kan lawas maksudnya. Tapi anyar, wong gak niru madhabil, wong gak niru Imam Hanafi, gak niru Imam Maliki, gak niru Imam Syafi'i. Nirune niru anyar. Ibnu Taimiyah niku wafate mawon 728. 728 sik disian Imam Nawawi niki. Imam Nawawi niki wafate 636. Nggih sik tuwon niki 100 tahun sebelumnya Ibnu Taimiyah. Lah kok orang generasi sekarang menamakan dirinya niku generasi kuno, salafi, mboten njupuk teko Abu Hanifah, tapi njupuke teko Ibnu Taimiyah sing matine niku 728, mati nduk penjara. Niku wong anyar sing ngaku lawas niku malah bahaya. Pun warawaina fi kitab Ibnu Sunni an Buraidah radhiyallahu anhu. Diriwayatake saking sahabat Buraidah Ibnul Musayyib radhiyallahu anhu, wafat tahun 62 Hijriah ten Khurasan, ten Marwa. Marwa niku biasane enten tiyang utawa ulama mburine diparingi Marwazi. Lah niki Marwa niki tempat wafate sahabat Buraidah. Nek sak mangke masuk negara Turkmenistan. Rumiyin niku Khurasan niku kan wilayah besar. Khurasan niku nggih Uzbekistan, Tajikistan, Turkmenistan, Kirgistan, bahkan sampai toto Azerbaijan, Armenia niku rumiyin termasuk Khurasan. Kadang diistilahkan napa balad waro'an nahr, wilayah di belakang sungai, sungai Irak maksudnya, sungai Tigris, sungai Eufrat, Irak niku. Nah niku sebelah utaranya. Niku Khurasan. Sahabat Buraidah niki mengasingkan diri sampai ke sana. Wafat tahun 62 Hijriah. Lawas 62 niku umure panjang. Wong Kanjeng Nabi mawon wafate tahun 11. Niku kan wis nambah 51 nih. Antara wafate nggih bener. Antara wafate Buraidah kali wafate Kanjeng Nabi. 51 ditambah 11 62. Kala ngendika sapa Buraidah, laki-laki niki Buraidah, walaupun enten bune laki-laki, enten mriki ana bune lanang, napa wedok. Kecuali setunggal bupati niku. Bupati niku ana bune tapi lanang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mangkola idza asbaha wa idza amsa Rabbi Allah tawakkaltu 'alallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim dan seterusnya. Rabbi utawi pangeran ingsun iku Allahu Allah. Siapa yang ketika pagi dan ketika sore mengucapkan lafat-lafat ini, Rabbi Allah utawi pangeran ingsun iku Allah. Isu-isu niku wis ikrar ngonten niku. Mengeluarkan statement di hadapan Allah, pangeranku Allah. Tawakal ingsun, berserah diri ingsun, pasrah ingsun alallahi ing atase Allah. Wis aku apa jare Gusti Allah, aku manut apa dadi totoane Gusti Allah. Gusti Allah nata aku kaya apa ae aku manut. Ditoto enak alhamdulillah, muga-muga enak sing gak ngelalekno. Ditoto gak enak alhamdulillah, muga-muga diparingi kekuatan sabar. Nggih. Selamat. Niku tawakkaltu 'alallah niku mboten njaluk enake tok. Wis diserahno nang Allah engko cek dipilihno sing paling apik. Nggih kadang-kadang dipilihno mboten apik. Nggih. Jenenge tawakal niku nggih wis manut apa yang sudah menjadi ketentuan Allah. Nggih ngoten wae. Nek sae jenengan barengi ati sing senantiasa bersyukur. Nek mboten sae jenengan barengi ati sing senantiasa sabar. Nah niku apik terus. Wis tawakal manut ae. Nah niku kita tinggal menjalani. Enak isok syukur niku nggih saking Allah, mboten enak isok sabar niku nggih saking Allah. Syukur niku yo apik, sabar niku yo apik. Dadi wong tawakal niku wis mboten enten eleke. Mulane wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh, wis apik tok. Pun cukup. Tawakal niku pun cukup. Sehingga wong sing tawakal niku dikei apik ya syukur, dikei gak apik nggih sabar. Wong wis tawakal. Apa jare Gusti Allah. Jadi wis mboten enten eleke wong tawakal niku. Mulane ket awal niku dikengken tawakal. Supaya apik niki ket awal, mboten akhir. Sering disampaikan kesalahpahaman niku nggih. Mari kita berjuang semaksimal mungkin. Kita mengupayakan segala daya upaya kita. Nanti hasilnya kita tawakal kepada Allah. Kita serahkan hasilnya tok sing diserahno nang Allah. Mboten ket awal niku Quran niku tuntunane fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Mboten hasil pojok. Azam niku durung niat. Durung lapo-lapo. Belum melakukan tindakan apa-apa. Nggih. Belum ada niat bahkan. Masih berupa tekad yang bulat. Niku wis dibarengi tawakal. Rencana matengku iki. Nggih. Rencanaku yang sudah aku susun rapi ini, aku berserah diri kepada Allah. Sejak itu wis tawakal. Sehingga kadang rencana niku gak dadi. Sik rencana niku lho gak dadi. Niku pun enten sing stres. Nggih. Lah iya wong rencanaku iki sing paling apik lho, konsepnya paling lengkap dengan data-data yang valid. Lah kok malah gawe rencanane wong iku. Karo rencanaku sing apik rencana. Lho wong Allah niku terserah milih rencanane sapa sing diwujudno. Ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Kita punya rencana, Anda punya rencana. Allah yang melaksanakan apa yang menjadi rencananya. Walaupun menurut kita rencana kita niku apik, nek Gusti Allah mboten ndadekno nggih gak dadi. Dadi sik proses perencanaan niku wis stres punan. Ketika gagal, sik rencana gagal niku wis stres. Karena tidak dibarengi fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Nah, niku kalimat tadi niku bagus, tapi
Bukan yang begitu yang diajarkan niku. Mboten tawakal niku tiba pocok. Ikhtiar kita niku nggih tetep dibarengi tawakal. Wong sejak azam niku wis dibarengi tawakal apa maning ikhtiar. Jadi tawakal niku mboten sekedar hasilnya terus ikhtiare gak adek tawakal, niate gak adek tawakal, azam sebelum niat gak pakai tawakal. Oh ndak, tawakal niku awal hingga akhir. Mulane niki diwulangi isu. Jenengan diwulangi sik tas metu teko oma bismillahi tawakkaltu. Sik tas metu teko oma sik durung lapo-lapo niku lho, durung kerja, durung tutuk panggonan. Wis diwulangi tawakkaltu nggih kaya ngoten niku faida azamta niku. Mboten budal sik tutuk panggonan, kerja mari kerja wis tak serahno hasile, wis tawakkaltu ala Allah. Mboten kan? Nah niku dari kebiasaan kita saja kalimat niku wis pun terbantahkan. Mari kita berjuang semaksimal mungkin, nanti hasilnya kita tawakal. Mboten. Tawakal tidak di ujung. Tawakal itu sejak di permulaan. Ket buka lawang metu teko omah niku lho langsung bismillahi tawakkaltu. Padahal sik durung mlaku. Sik durung tutuk panggonan, sik durung mulai aktivitas kerja. Tokone durung dibuka. Dereng ceklok nang ngone pabrik. Dereng tandang gawe wis muni bismillahi tawakkaltu ala Allah. Nggih seperti itu. Tawakal yang benar niku nggih kaya ngoten niku Quran. Mboten wis terakhir hasilnya kita tawakal, hasilnya nggih pun munting ket awal. Nah niku ngoten. Mulane isu-isu ten pundi-pundi wirid tawakal niku isu-isu. Ida asbaha utawa sore niku mengawali malam, pagi itu mengawali siang, pokok mengawali. Sore niku mengawali malam. Tawakal sapa ingsun alallahi ing atase Allah. La ilaha ora ana pangeran kang hak iku maujud illa huwa. Kenapa harus tawakal kepada Allah? Ya karena la ilaha illa huwa niku. Tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada yang dimintai tolong kecuali Allah, tidak ada pencipta kecuali Allah, tidak ada yang mewujudkan, tidak ada yang merencanakan, tidak ada yang menjadikan, tidak ada yang nopo mawon mboten enten. La maujuda, la ma'buda, la maksuda niku illallah kabeh, sehingga tidak ada tawakal kecuali hanya kepada Allah. Alaihi ing atase Allah tawakkaltu lho sampai diwalik kan. Niki maknane buka tutup. Pembukaane tawakkaltu ala Allah diwalik alaihi tawakkaltu. Dadi pancen tawakal niku awal sampai akhir kok. Nggih, mboten akhir tok. Nggih. Nah niku pentinge gawe barometer ilmu niku ten mriku. Kita niki cek mboten katut sing mboten gawe ilmu. Percaya karo perkara sing viral. Viral iku wali ya. Ilmune ilmu TikTok. Nggih. Angger viral percaya, nek gak viral gak percaya. Nggih gawe ilmu. Maesane niku maesan lawas napa maesan anyar. Nggih. Cerita niku cerita sapa? Cerita anyar apa cerita lawas? Nah niku barometer keilmuan niku yang bisa dipertanggungjawabkan. Mboten angger sing biasane ngono. Nggih, biasane kita berusaha semaksimal mungkin, hasilnya kita serahkan nggih kaya ane apik daripada gak tawakal blas nggih mending niku panjene. Tapi yang ditawarkan Islam niku awal sampai akhir niki lho tersirat dari zikir niki lho jenengan perhatikan. Dibuka dengan tawakkaltu 'alallah, kemudian ditutup lagi alaihi tawakkaltu. Kenapa harus diulang alaihi tawakkaltu? Tawakkaltu 'alallah, alaihi tawakkaltu. La ilaha illa huwa, alaihi tawakkaltu. Padahal ngarepe wis ana tawakkaltu
'alallah. Nggih niku pancen tawakal niku mengunci awal sampai akhir. Sehingga kita itu ndak ada kecuali dilingkupi oleh tawakal kepada Allah. Aman pun. Nggih niki fa huwa hasbu nggih niki. Awal akhir niku Allah kabeh, la ilaha illa huwa niki. Tawakkaltu 'alallah, la ilaha illa huwa niki tengah, alaihi tawakkaltu akhir. Oh niku mesti ngonten paketane zikir niku. Zikir niku disusun niku mboten angger nyusun nggih nek kita. Kita niku nek nyusun wiritan dhewe wis apa ya mari maca iki maca wis maca iki ae. Maca iki ae mboten gawe ilmu. Lah niki Kanjeng Nabi kok. Zikire Kanjeng Nabi kok. Ndekek kata per kata, kalimat per kalimat niku nggih mboten koyok kita nek ndekek. Nggih. Nek kita nyusun susunno gawekno zikir apa sing diwaca iki gawe wong-wong iki sik tak gaekno. Wah, kita niku nek gawe wis mesti ngawur. Wangger ndekek mawon mari maca iki maca niki. Nggih, apa sih ya iki langsung iki. Nek gawe ilmu niku mboten. Mulane zikir-zikir thariqah napa mawon niku senada. Beda thariqah tapi urutane zikir niku mesti senada. Diawali syahadat. Nggih. Nangke diakhiri la ilaha illallah. Awale yo asyhadu alla ilaha illallah, akhire nggih la ilaha illallah niku mesti akhir niku. Nggih. Mboten mungkin zikir niku terus langsung durung-durung langsung la ilaha illallah. Terakhire malah astaghfirullahaladzim. Nggih istighfar niku sadurunge la ilaha illallah. Nggih. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Mari ngoten afdalu dzikri fa'lam niku mesti ngonten. Lah nek sing nyusun kita gak gawe ilmu nggih wis engko iso istighfare tiba mburi. Nggih. Pun percaya kali ulama-ulama niku napa-napa niku sing dipikirno niku ilmu, mikire mawon gawe ilmu, ngomonge gawe ilmu, prilakune gawe ilmu. Pilihane nggih gawe ilmu. Sebab warasatul anbiya. Cuma kita niki melok ulama sing yok napa wonten mawon. Angger viral ulama, iku ulama polahe viral lah niku wis. Wong zaman sak mangkin niku sing diarani ulama niku sing viral. Guru ngaji kita nduk musala nduk langgar sing mulang alibakta niku gak dianggap ulama. Sing dianggap ulama niku sing balak-balik metu nduk medsos niku. Sehingga yang dihargai yang itu guru kita sendiri yang mengenalkan kita dasar-dasar keilmuan ndak kita hargai. Nah niku fenomena baru niku. Nggih. Wa huwa rabbul arsyil azim. Wa huwa utawi Allah iku rabbul arsyil azim. Pangerane aras kang agung. Pangeran niki nggih maksude sing ndadekno sehingga aras niku makhluk. Lah kok ana wong saya ndak tahu aras itu makhluk atau bukan. Lho ya napa sih? Selain Allah niku makhluk kabeh. Termasuk aras niku makhluk. Rabbul aras padha kali Rabbul alamin berarti alamin niku makhluk. Hanya karena duwe keyakinan Allah itu bersemayam di atas aras. Kuatir engko nek aras diarani makhluk berarti Allah butuh makhluke. Sementara dia punya keyakinan Allah duduk di atas aras. Keyakinane wong niki lho, keyakinane kelompok niki lho. Allah bersemayam, Allah cangkruk, Allah tenguk-tenguk ndukure aras. Sehingga kalau aras itu disebut makhluk, khawatir batal akidah niku. Akidah Allah duduk di atas aras bersemayam niku duduk. Bersemayam niku duduk. Mulane pun nanti muni Allah bersemayam. Allah kok bersemayam. Allah menguasai aras. Rabbul aras niku menguasai aras. Sumastawa alal aras niku ulama kita mele niku arti niku luwe aman. Atau enggak usah diartikan wis istawa alal aras ngonten mawon. Niku jenenge tafwid pasrah
Kalau mau memilih makna yang lebih terinci, Rabbul Aras. Istawa alal aras niku nggih Rabbul Aras niku. Menguasai aras. Tuhannya aras. Wah, saya tidak tahu aras itu makhluk atau bukan. Karena sekali dia mengatakan aras itu makhluk, berarti Allah butuh makhluk. Karena Allah duduk semayam di atas aras. Berarti Allah butuh makhluk. Akhirnya gak wani muni aras makhluk. Aras niku makhluk. Jadi bumi yang kita pijak niku adalah tempat terkecil yang kita pijak niki. Lalu bumi itu berada di dalam langit samawat. Langit yang melingkupi bumi niku berada di dalam kursi. Wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi niku wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Kursi niku meliputi bumi dan langit. Kursi. Mboten kursi sikile papat niku. Niku lak kursi versi Indonesia. Di atas kursi niku aras. Aras niki meliputi kursi, mulane al arsil azim, aras yang besar sekali. Nggih. Jagat raya niku sik samawat. Jagat raya niki. Alam raya jagat raya niku masih samawati wal ard. Niku belum kursi. Padahal kursi niku wasi'a kursiyuhus samawati wal ard. Di atas kursi yang lebih di atas niki maksudnya meliputi, jangan gawe konsep atas bawah koyok apartemen ngonten sehingga kita bumi itu di bawah. Akhirnya konsepnya bumi datar niku akidah yang dipaksakan karena Allah di atas, Allah di aras. Akhirnya bumi harus datar. Karena kalau bumi bulat, atas mana wong bulat ya? Yang mana yang atas? Semua ada sudut atasnya. Akhirnya nggak mau konsep bumi bulat, padahal niku fakta. Akhirnya gawe akidah bumi datar, flat. Nah, kalau flat berarti manusia di bawah, Allah di atas. Niki akidah wong Wahabi niku ngenten niki. Di atas itu aras, di bawah bumi, di atasnya lagi langit, di atasnya lagi kursi, di atasnya lagi aras, Allah di atasnya, Allah yang paling atas loh. Wah, ini boleh koyok makhluk Gusti Allah. Jadi bendalu munggah mudun yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya niku mudun ngenten niki. Gusti Allah koyok helikopter ngenten niki mudun menisor. Niku akidah Ibnu Taimiyah sing akhirnya dipenjara nggih ngoten niku. Ibnu Taimiyah munggah teko ndukur mimbar ngenten niki. Kepingin ro Gusti Allah bendalu mudun, delok aku mudun teko mimbar iku. Jelek yo ngene iki Gusti Allah mudun ya mudun aja diartekno macem-macem. Senengane dalile kan. Nek muni mudun ya mudun aja ditakwil. Kepingin roh Allah yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Ki lho delok aku mudun teko mimbar. Niku Ibnu Taimiyah, Pak. Di penjara karena akidahnya niku nabrak ulama-ulama sedaya. Kriminal di dalam akidah lah. Ibnu Taimiyah niku kriminal di bidang akidah. Tapi sekarang dibangga-banggakan jenengan maca buku-buku Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Wah niku gak ro sejarah nggih, bahaya. Nah niku Rabbul Arsyil Azim. Allah niku pemilik aras. Penguasa aras yang berarti aras niku makhluknya Allah. Allah penguasa dari segala-galanya. Nah niku yang menguasai segala-galanya niku Allah. Sehingga Allah tidak diliputi. Lah nek Allah di atas ngeten iki berarti saya ombohan sing dilunggui. Allah bersemayam di atas. Berarti Allah sak menten arase luwe ombo. Karena tidak mungkin dikatakan duduk di atas kecuali yang diduduki itu lebih luas. Lah nek cuwitik ngenten ya gak longgo jenenge. Niki ngincaki jenenge niki. Longgo bersemayam ngenten. Berarti Allah kecil, arasnya yang lebih besar. Allah duduk di sini. Enten sing luwe ekstrim malih namine ad-Darimi. Mujassimah juga lebih dahulu daripada Ibnu Taimiyah. Akidah yang seperti itu namanya mujassimah. Allah niki dirupakno fisik.
Nggih. Niki penting supaya akidah kita niku tauhid niku nggih tauhid ngenten iki lho, mboten tauhid niku terus anti ziarah kubur, anti tawasul. Wong tauhid kok anti ziarah kubur. Niku amalia, niku enggak terkait dengan akidah niku. Nggih, tawasul niku amalia. Tauhid niku akidah, akidah itu di dalam hati niki lho. Allah jangan diyakini seperti itu. Itu namanya mujassim. Allah digambarkan seperti fisik. Fisik niku terbatas, ana panjang lebar tinggine. Lah Allah digambarno ngonten niku nggih. Ad-Darimi niku malah luwih sangar malih. Kalau Allah berkehendak, Allah bisa saja duduk di atas lalat. Allah duduk di atas aras, Allah sendiri yang mengatakan, kalian jangan mengingkari. Kalau Allah mau, Allah bisa saja duduk di atas lalat. Lu tambah ngonten tambah niku wis tambah ugal-ugalan tambah. Niki kula kenalno ngenten-ngenten iki supaya ketika jenengan membaca, mendengar, karena media itu sekarang kan terbuka. Sehingga ndak ada keyakinan, ndak ada faham, ndak ada pemahaman yang murni itu ndak ada zaman akhir niki mboten enten. Semua itu pasti tercampur. Lah tinggal kita itu ketika tercampur kita niki wis ngerti kadare. Kita niku wis ngerti porsine. Iki campuran sing elek iki. Iki sing ngerusak iki. Ojo-ojo. Nah niku pentingnya ngaji ten mriku. La ilaha illallahul aliyul azim. La ilaha ora ana pangeran kang hak illallahu kejaba Allah. Al aliyu kang maha luhur. Loh, maha tinggi niki nggih derajat kedudukannya. Jangan maha tinggi niku Allah paling tinggi tadi niku. Di bawahnya Allah aras, di bawah aras kursi, di bawah kursi langit, di bawah langit bumi. Maha tinggi niku ngonten. Maha tinggi jangan diartikan lantai berapa. Nah, niki nggih. Biasanya sing duwe pola pikir seperti niku kan orang-orang yang akalnya terbatas. Mikir mboten jeru-jeru, mboten angel-angel wis langsung di doktrin seperti itu nggih langsung nerimo niku memang akalnya terbatas. Dikatakan Allah ada sebelum segala sesuatu ada niku pikirannya gak nutut. Allah ada sebelum segala sesuatu. Segala sesuatu termasuk tempat sehingga Allah tidak menempat. Mosok ono ada tapi tidak punya tempat. Akale gak iso, Pak. Jenenge ada iku mesti ono tempat. Lah niku nek makhluk. Nek Allah nggih mboten wong mukhalafatul lil hawadis, laisa kamislihi syai'un. Tapi akal niki gak giduk sehingga sing giduk niku nggih Allah ada di atas aras. Allah ada di atas langit. Niku akale gaduke ten mriku. Ada tanpa tempat niku mboten saged. Nggih. Allah ada sebelum segala sesuatu ada. Segala sesuatu nggih termasuk tempat niku, termasuk waktu niku. Nah, ngonten niku mboten sehingga ketika menyebut Allah Maha Tinggi sing dibayangno tinggi niku nggih lantai berapa. Tinggi niku dhek ngertine lantai padahal tinggi niku tinggi derajatnya, tinggi kedudukannya. Al-Azimu kang agung, gede, maha besar. Maha besar kok diartikan lemune sak pira, Gusti Allah lemu malih. Maha besar niku maha agung. Boten besar panjang lebar tinggi. Nah niku akidah, tauhid niku ngonten. Masya Allahu kana niki tauhid sedaya niki. Ma utawi barang syaa kang kersa sapa Allahu Allah kana iku kana wujud. Segala sesuatu yang Allah menghendakinya pasti terjadi. Wa malan utawi barang lam yasa kang ora ngersakake sapa Allah lam yakun mongko ora bakal wujud, ora bakal ono. Yang Allah tidak menghendaki tidak akan terjadi. Termasuk apa yang kita kehendaki itu bagian dari kehendak Allah kalau terjadi. Apa yang kita kehendaki niku lho, itu bagian dari kehendak Allah kalau terwujud. Kalau tidak terwujud, ya karena bukan kehendak Allah. Makanya ketika kita punya kehendak, ketika kita punya rencana, langsung kita fatawakkal 'alallah. Supaya kalau tidak terjadi kita mboten oleng.
Karena kalau terjadi kehendak kita kok terwujud itu karena sama dengan kehendak Allah, atau itu kehendak Allah yang diwujudkan yang kebetulan sama dengan apa yang kita kehendaki, atau Allah menghembuskan kehendaknya itu ke dalam hati kita sehingga kita punya kehendak, punya rencana yang sama dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allahu rabbul alamin. Apa yang kalian kehendaki itu adalah apa yang dikehendaki oleh Allah kalau terjadi. Nek bahasa Yai Maimun sing sering niku ana urid wa anta turid wallahu yaf'alu ma yurid. Aku duwe rencana, sampean duwe rencana, Allah melaksanakan apa yang menjadi rencananya. Jadi santai mawon nek rencanane mboten terwujud, rencananya ndak disetujui, santai mawon. Karena yang terwujud, yang disetujui, yang terjadi itu adalah rencananya Allah. Meskipun itu kelihatannya menurut kita tidak baik, yang terjadi tetap kehendak Allah. Lah niku kita ket isuk wis ditanamno ngenten iki, Pak. Masyaallahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Biasane gandengane wala haula wala quwata illa billah supaya tambah mantep. La haula wala quwata illa billah niku kan penjelasan saking masyaallahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Sebab kabeh niku billah. A'lamu yakin sapa ingsun anallaha sak temene Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji iku qadirun zat kang maha kuwasa. Kados wingi syai'in niku mumkinat, syai'in niku jaizat, syai'in niku makhluqat, bukan wajibat, bukan mustahilat, tidak terkait dengan Allah dan sifatnya, tidak terkait dengan sesuatu yang mustahil bagi Allah. Kudro niku jangan menghubungkan kudro dengan wajibat. Allah mampu enggak menciptakan Allah lagi? Allah nggawe kembarane dhewe niku gak nyambung. Nggih. Niku mboten nyambung. Sami kali alat nopo yang digunakan bukan untuk peruntukannya. Nggih. HP iki digawe bajak sawah iso apa enggak? Digawe nguras WC iku iso apa enggak HP iki? Iki kan hubungane. Kudro dihubungno nangone Allah, dihubungno nangone mustahil bagi Allah. Niku pertanyaan sing gak nyambung. Nggih sing konslet pertanyaane. Nggih. Pulpen iki kena digawe membajak sawah enggak? Ya pulpen gawe nulis. Bajak sawah ya cangkul. Berarti iki pulpen gak canggih iki. Terus nek kudrohe gak iso, kudrohe berarti yo gak maha kuasa iku jenenge wong gak iso. Lah niku setan. Nggih. Setan niku cara mikire ngonten, ganggu pikirane wong ngonten. Engko nek gak iso berarti Allah gak kudro. Berarti ala kulli syai'in qadir iku goroh. Quran goroh, Kanjeng Nabi goroh, akhirnya dadi murtad. Naudzubillah. Niku gara-gara mboten pokok ilmu niku mboten saged. Tanpa ilmu niku mboten saged. Ala kulli syai'in qadir mawon sing sering kita waca nek mboten gawe ilmu nggih keliru ngoten wau. Memahami ala kulli syai'in niku atas segala sesuatu. Sesuatu niku mutlak. Padahal sesuatu yang dimaksud itu adalah mumkinat, jaizat, makhluqat yang boleh ada, boleh tidak ada. Sementara wajibat itu harus ada, tidak mungkin tidak ada. Sementara mustahilat itu tidak mungkin ada, harus tidak ada, tidak mungkin ada. Lah barang gak mungkin ono kok diwara ono. Ya niku keliru. Nah niku annallaha ala kulli syai'in qadir. Tidak ada yang mustahil bagi Allah. Itu terkait mumkinat, terkait jaizat, terkait makhlukat. Tidak ada yang mustahil bagi Allah, benar. Tapi terkait makhlukat, terkait mumkinat, terkait jaizat, bukan terkait wajibat, bukan terkait mustahilat. Barang sing mustahil, barang sing wajib mboten. Nah, mula nenek mboten gaduk. Lah wong niku kan kadang akale gak gaduk, ilmune gak gaduk, nabrak ulama.
Nek akale gak gaduk, ilmune gak gaduk niku melok ulama mawon. Oh ulama ngono aku melok ae. Ulama warasatul anbiya. Lah niki mboten yang terjadi sing ngerasa bener dhewe aliran napa mawon niku mesti ngonten. Akale gak gaduk, ilmune gak gaduk, wong ngajine mawon sik tas-tasan. Nggih. Ulama ditabrak. Ulama iku apa? Menungso biasa. Kiai iku melok Kanjeng Nabi, melok Quran. Lah dheweke gak tau ngaji melok Quran yok napa? Melok Kanjeng Nabi yok napa gak ketemu Kanjeng Nabi? Mesti mboten ngaji. Nek ngaji mesti paham. Ulama niku gak ono sing gak melok Quran, gak melok hadis. Nah niku nek gak gaduk melok ulama niku jenenge taklid. Wis manut gak usah dipikir dhewe stres malah. Nggih. Enten sing bagian mikir. Kita niku wis tugase nyambut gawe, nyenengno keluarga, gak maksiat, wis ngonten mawon. Urusan ngenten-ngenten iki urusane ulama. Nggih. Lah kula nerangno ngenten iki supaya kalau ada faham-faham sing niku terus kemampuan kita niku terbatas mencerna, ikut ulama yang sudah ada. Cara kita gampang melok Nahdlatul Ulama wis beres. Panggonane ulama niku pancene. Wis aman pun. Wa annallaha qad ahata bikulli syai'. Lah nek niki segala sesuatu bikulli syai'in ten mriki beda. Kok nek sing ala kulli syai'in kali bikulli syai'in niki beda. Padha syai'ine tapi beda. Nggih. Wa annallah soale niki ilmu, nek niku wau kudra. Wa annallaha lan sak temene Gusti Allah iku qad ahata. Temen-temen ngeliputi sapa Allah, tidak terbatas oleh Allah ngeliputi niku bikulli syai'in kelawan saben-saben suwiji-wiji mutlak Allah meliputinya dengan ilmu, termasuk meliputi zatnya sendiri, meliputi Allah sendiri dengan Allah tahu kalau dirinya itu Tuhan, Allah tahu kalau dirinya itu wahdaniyah, Maha Esa. Allah tahu bahwa tidak ada Tuhan selain dirinya. Allah tahu bahwa mustahil ada Tuhan selain Allah. Mustahil Allah butuh anak, mustahil Allah butuh istri. Niku Allah tahu. Ala kulli syai'. Jadi syai' terkait ilmu niku wajibat, mustahilat, jaizat, melbu. Tapi nek syai' terkait dengan kudroh niku cuma satu tok. Jaizat niku wau, garis miring mumkinat, garis miring makhlukat. Lho padha syai'ine ya wong sijine kudroh sijine ilmu kok. Syai'ine padha tapi kudroh syai', alim syai'. Niki nggih. Niki supaya mboten nerangno wiritan tok, nek wiritan wis kari diwaca. Tapi kenapa itu ditanamkan? Kenapa itu dibaca? Kenapa dibaca di waktu pagi? Niku sing dimaksud Kanjeng Nabi ditanamno. Sejak pagi itu ditanamkan bahwa ala kulli syai'in qadir, sehingga gak ono putus asa, Pak. Selalu punya harapan. Kalimat annallaha ala kulli syai'in qadir niku selalu punya harapan, ndak ada putus asa. Sebab sing putus asa niku wong sing gak duwe centelan nang Allah. Innahu la yai'asu mir rauhillah illal qaumul kafirun. Wong sing gak duwe centelan nang Allah niku sing putus asa. Orang yang paginya punya centelan Allah koyok ngenten iki, dia ndak pernah ada rasa putus asa niku mboten enten. Masalah sesulit apapun, seluruh manusia menjadi musuhnya. Semua kesulitan manusia ditimpakan kepada dirinya. Sing sambatan nang dheweke niku gak cuma keluargane, gak cuma tanggane. Kabeh menungso sak jagat niku sambatan. Santai mawon wong Allah ala kulli syai'in qadir, wong Allah kabeh. Nah niku ngonten kekuatane kalimat dzikir niku ten mriku. Nggih. Kekuatane kalimat dzikir niku ten mriku. Mari ngonten wa anallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Akhirnya ndak berani maksiat secara sembunyi-sembunyi niku. Sebab Allah Maha mengetahui kita di mana, ndak ada bersembunyi jauh dari pengetahuan Allah. Terpisah dari pengetahuan Allah ndak bisa. Maka orang yang sejak pagi menanamkan zikir seperti ini, dia akan selalu menjadi orang baik dimanapun dia berada. Haitsuma kunta niku mesti dadi wong apik. Polahe isu-isu wis wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma wis.
Tidak ada tempat sembunyi. Bahkan di dalam hati kita, segala gerak-gerik hati kita, Allah Maha mengetahuinya. Malaikat mboten ngerti. Obahe hati kita malaikat mboten ngerti. Napa malih menungso. Tapi Allah Maha mengetahui. Summa mata. Mari maca ngoten niku dengan pemahaman sing kula sampekno niku wau, mboten sekedar ucapan supaya luwe enten ruhe ngoten nggih. Nek ucapan tanpa ruh niku kan kaya manuk napa? Pokse manuk sing ngoceh-ngoceh iso ngomong Assalamualaikum, Assalamualaikum. Mboten ngerti karepe Assalamualaikum napa. Maksudnya cek mboten kaya ngonten wong kita niki menungso dikei akal duwe potensi ilmu. Nah niku maksudnya kula terangno niku gawe supaya ada ruh dari zikir yang kita baca itu ada ruh. Ngonten niku kok mati. Dakhalal jannah. Mongko manjing sapa wong al jannata ing swarga. Mboten swarga kaya napa wong akidahe kaya ngonten. Keyakinane kaya ngonten, kalih Allah kaya ngonten. Ya wis mesti swarga, Pak. Nggih. Wa rawaina wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sambil menunggu waktu duha barangkali ada yang ditanyakan. Nggih. Ataupun wirid yang dilakukan oleh para malaikat, nabi dan rasul termasuk kita, apa berarti lafal-lafal itu dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kalau kita kaitkan dengan faidah azamta, maka tawakal itu dimulai sejak awal. Kenapa? Karena Allah sudah menentukan segala sesuatunya, dan Allah itu mengetahui kapan doa ini dikabulkan, keinginan ini dikabulkan, sehingga kalau waktu tertunda kita masih sabar dan masih berharap adanya yang dikabulkan oleh Allah. Nggih. Nggih, sedaya saking Allah. Kanjeng Nabi muni napa, nyampekno napa niku illa wahyu yuha wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mulane nggih zikir kita niku nggih lafat-lafate nggih teko Kanjeng Nabi. Bahkan mboten lafate tok, susunane. Bahkan mboten susunane tok, kapan mocone juga kalau ada. Kalau ndak ada ya bebas. Kalau ada koyok niku wau idza asbaha wa idza amsa, berarti mocone isuk karo sore. Kanjeng Nabi nuntune niku lho mesisan sak lafate sak waktune. Ya kita tiru. Meskipun bukan berarti dilarang dibaca di lain waktu niku, mboten dilarang. Terus muni wa anallaha ala kulli syai'in qadir awan-awan ka oleh nggih mboten. Nggih, ka oleh napa wong zikir kok. Zikir niku saakeh-akehe, zikir niku dimanapun kapanpun kok. Cuma nek ana tuntunan waktu terus diwaca pas sesuai dengan tuntunan, lah itu yang paling afdol. Itu yang paling utama. Nggih ngoten niku. Dan seterusnya nggih ngoten niku bener pun. Nggih. Enten malih? Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
farrij 'anal muslimin. Sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.